Cik. Lah. Ke kamu ki kayak keder kedelenge mancing ning omah sampean ki, Wak. Loh, Sapan. sing bener Wak. Ki apa tamu nembe dolan tani omahe warga setak ki ya? Punten. Sinten ika ya? La ilaha illallah. Irik kuno. Karo majikan Dewi Klalen. Yang beli samar kita mah. Yang bujangnya kita Arya Seta. Melek sakane gawak. Bener jare Kang Burhan pasar sansing di wilayah kah kejeleng aileng anu kun Bantar Jati je singarane menusa ku sejen karo pendedek jagat yang urip ku pribensin sun Pak Burhan ya bakal wong sugi karo wong kelilipan dunia ku sejen ana bedane sun coba je bakal wong kelilipan dunia bakal wong kelilipan dunia karo tangga batur gak nyingkir tapi sok je bakal wong kelilipan awu hoyo tangga batur gak jek kondundangi kongkon ngempos ya kayak kirik kuwenku cerong Ora kuno sampean ku dadine wong gede tua ganti kiri-kiri ora kuno. Opo. sugi dunia kuno kadiran briklalen ya punten Gusti Bantar Jati teh ya. Iya iya. Oh, mangga gak kecabong ya sampean kutumben temen pirang tahun nembe seba mriki ki. Barang sampeyan aku si ganteng ya. Samar. Ya wis ora beda ora bujange iku sih. Apa maning bujange kan. Anyus payah. Hari ngomong. Hanya sapal ya kula pantes bae hanya gawe wong wadon. Mangga aja prakakang prakungkum yang dodok-dodok yang ngadeg-ngadeg. Ya Allah sampean iki kan tenggeles payah. Cak mene ya siraku. Wah, Kula ku kagok. Dodoknya mesirane. Punten. Kita sing punten ketok-ketok pisan kok gak sesuai. Ya kene ki mesira kene. Nggih. Masih kenal beli karo kita kok. Kenal-kenal manda-manda. Ya. Manda-manda. Ari wong manda-manda ku kelalen beli, kelingan beli. Etok cocok matane sirah sesuai nek. Oh, punten kan. Kenal beli. Kenal. Sapan cok ayo. Gusti Bantar Jati. Oh, eling wis. Siluman buyut tempel ilang wis. Kelingan mah. asale turu bae sampean mah, Pak. Sapa? Gusti Bantar Jati. Syukur yen masih kelingan sirake Arya Setaya. Udah mae bagus kene. Bagus. Iya. Entok pirang miliar kene nyam. Ya kurang luwih kayak lamun diceponi mayoli orang cepon mah duite. Oh, beli hitungan kuno. Beli hitungan Oh, nyupang tanyem gini. Oh, Pak nyupang. Ya beli bokatan nyupang sugi semenek ke. Beli hasil keringetnya dewek nih ki. Ya bokatan gerunggang konon ka. Ora. Anu kun mupuk yarisan bokatan. Ora arisan ora pungutan nih kan. Oli korupsi bokatan beli. Beli. Oli garong. Apa luan? Beli anu nih mah. Beli. Meneng bae kayak kurang mah. Sampai nih. Duh, ulaku pangling pisan barang. Bisa jangolo. Pun makoten. Kini bagus temen kini. Ya bagus. Iya. Entok pirang miliar gawe makin ke.
beli hitungan. Beli hitungan. Ya. Dunyane sing ngendi kuno duitnya ko? Ayo lik mulai kula. Mola. Sawah pirang hektar? Yang beli kelingan. Ngablak-ngablak kok Ngablak-ngablak. Akeh sawahe. Oke. Ning ngendi di sawahe? Ya karena ning blok talang dawa apa sih dak kasih. Disewak-sewakaken. Tak sewak-sewak kenapa? Oh, mamane Gina kaya nyewa ning sira kana ya? Iya mamane Gina. Iya, mamane Bowo Kang Lurah ya. Iya. Burhan kaya apa Burhan ka? Iya. Nyewa ka nang sira kana? Nyewa. Iya, li nyewa. Kun tanah siapa kuno? Ya tanah kula. Tanah siapa kuno sing disewak-sewak nako? Tanah kula. Sing sapa tanah kunko? Oli nyewa sing sapa tanah kunko? Ngomong sing jelas tak cocok kuping ya sira. Sing sampean. Oli sing Sampean. sing sapa? Ya. Karo mik tak cocok matane sira. Gusti Bantar. Sing Bantar Jati. Kari ngomong Bantar Jati bega. Tanah semono ambane koli nyewa sing Bantar Jati. Janjine pripun kana? Ya janjine Pak. Parowan. Tujuan merana kudu namanya separuhan. Separowan. Iya. Pirang tahun kana beli bayar-bayar kah? Siji lho. Ya 16 merana 16 tahun. La ilaha illallah. Ya Allah. Astagfirullah. Kita sing sengsara sudah sing enak. Masuk. Wah. Kita sing tukaran karo wong wadon mah. Kulane beli keling-kelingan. Singaran beli kelingan ku sedina rong dina. Bahkan 16 tahun mah beli kelingan gelok sira kono. Ya Allah. Najan alining kulane najan dilali angger kelingan Jak jare nyanyem. Bener tabli wong kayang kenenku. Kula ke nembeng rungu lan nembe weruh. Weruh aja kaya kenen. Ya sing bengen gak kelingaken. Hari bokat kula mah pekayane dhewe. Sawah nyem, karang tanah pangonan, tanah sindang kasih kun ku miliki garwane kita nunema jake endang wangi ya kita mau sekedar mantu mung jare kasingaran dunyane rabi ya dunyane laki ya dunyane rabi Barang nikunku waktu perjanjian kali sintenek pripun nalika mauneku. ya tak titipaken rasakin kikini pangapite kula bujang kula los Arya Seta golangan sawah karang ke mung ya priben baguse ya aja Gusti aja watir tak golang malah setahun tak kirimaken je bakal yang konek. Barang seniki sampun pirang tahun orang upai kirimaning sampeanku. Ya 20 tahun mana kini? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Gelok kini tua-tua gak. Ya pripun si kula kun rima salah. Dengan anda sugi sila kekini setan ya. Ngejalani mama kijan posnya campur dewek wong pengauban sarang mimikat menai kedik sing paling setia dewe aja lali mama kijan bos es campur wong pengauban. Berarti hari kaya konon pada karone
kacang lupa karo kulite sampean ki Wak. Dudu kacang karo kulite sing klalen kokono kebuk lalen karo tlepunge kene. Sokon sesuai. Gusti. Kula ada beling pengen duwe omah bagus. Kayak apa pengen tadi wong sugih. Ya tapi bagian pengen duwe omah bagus gawa ajang rogekaken deke wong sejen Wak. Ya ampun hari wong beli kelingan pelan-pelan manjen. Berkelingan 20 tahun je beli kelingan jejeli karbit tontong sirake. Ampun, ampun. Wak Bantar Jati Iya nyem. yakin mah pripun mawon kajareng basane nasi sudah menjadi bubur. Maksudnya Ya njaluk pertimbangan karo sampean sing duwe hak. wis laka pertimbangan bakal beli nyingkir sing makene sirake nih seta. La ilaha illallah. Bakal beli gawa kabeh gombale sirah. Mong Gusti. Bedil sirah. Kula mau nyisi sing ene Gusti. Gara panonggo nu makene yakin dunyane sapa. Ya talemon iya mangkat sing kene arepan mendi genahe. Wis ora duwe rakyat, ora duwe sedulur. Ngejalani maningkulan nih Bapak Kijan pos es campur dewek wong pengauban imikat menaik kedi ngejalani Mama Lutfi Mimi Lutfi kedi calon tuan rumah. Ngalih kotak sewakaken kandang wedhus semawane gina ya jadi tahun arep garapan lunga kaji siraku. Yakin ki wis daftar kini. Dunyane siapa kono? Hah? Dunyane siapa? Yang ngitaken Kula iku mau ngali kapok. Kadar pirang bulan maning arep mangkat haji. gawani gombale ya rewang nyem Wak, bakal beli nyingkir tak semblang sirah. sekian bakate iya kejadian kayak konon berarti jelas-jelas sampean ki salah Wak. Ari wong salah kula mah beli ngeloni. Lamun iya mengkonon pokatus kudune kula ki. Mananya mana si Rama? Aduh. Nak mene nak. Jaluk kapel. Gawani kabeh gablege ya. Ajan duweni umakien ndeke Bantar Jati. Botek cangkol ke sirah. Oh, kula pada kali kang Gusti. Kira-kira jaluk waktu Gusti. Oke. Gombal apa wis tak kelebing kene kabeh. Bakal beli merah sing umakien sirah ke. Ampun, maaf Gusti. Jadi ngebuki. Bapak, kenapa Bapak bisa mengkenin Pak? Mana-mana wong seduluran Papa gina bos pedus sarang Mimi gina singanan ing Taiwan gina gede aja lari Papa eci gede bekas tuan rumah kang hormati Mama Sersa burhane gede. Bapak nesok ngali jeno. Hongkon ngali. Iya sebab rumah bagus gitu tuh deke bapak. Ya kene wong kuwen kuno. Jadi nyatane senok ki wong tuane ki golang-golang dunia ke duniane wong kuwen. Barang halus 20 tahun orang upai setoran, orang upai sewan, jadi terpaksa senok karo wong tua kudu mangkat sing umakien. Mulane senok hayu mangkat nok. Kulane diusir Bi. Diusir nok. Hongkon ngali sing tempat kian Bi. Iya yo. Pak, Iya. one genai ning endi kulane Pak? Ya mendimu mendino. Buning kolong jembatan, buning kandang bebek yang wong. Ya wis ayo Pak. Ibu lah Apa manino?
Ya wis tangi Pak hari Bapak diusir kongkon ngali mayu pada ngali. Tuhan pun permisi. Misi Gusti. Oke, lebakin mbak. Asal banyu dadi toyaku. Ayu tangi Bapak nek. Gusti. Ya hari ben tegal kular tusir bakula permisi Gusti. Ki permisi Gusti. Sendale anduk cilike digawani seno kasing lagi dipepeni Kang. Iya Bi. Aja lali maning kulene najan ragene angkeng nanging batin angger kelingan alah. Ayu Pak. Ayo nok, wis ayo nok. Oh, wis ayo. Permisi Ketor Gusti. bae wong tuane seneng. Mene dalane ku mendi. Mulane ki macam merempai mataneku. Ayo Bi, ayo. Anak apa sih maning sampeane ki. Geret. Oh. Hagi apa? Jare kula kongkon ngali, kongkon miyang silumakian. Gereden dikit di karya setane gereden. Oh, endah nih kan kon miyang endah. Amber sampeane enak nih kene. Undangan dikit. Oh, ala apa sih? Jare kita disewakaken. Tuli ala pisan sirama. Menjakaken kalah. Mene, Pak. Mene. Apa sih mane? Mene. Bokat arep tupai pesangon, Pak. Oh. Pripun Gusti? Mene ya. Wis tua galak sirama. Anu kono. Sing arane wong bebaturan iku bokatan ki ngomong guyon. Sirama mancing ati mong konon enggak. Guyon apane kan wong. Wis meneng ganyem dikit sirane. Ya kula mangga marasa bae uripku. Ngomong mengkana kaguyonan kana. Cara dewek mah. Ai guyon. Ya kolega kita karo sira kubaturan sing awet cilik ora nyem. Oh, tolu sirane ala, sira mah wadon-wadon ganyem. Ya singaran perasaane wong jare kabeli beda pira. Bakal jadi dikebuki diomong-omongaken ya harga diri wong mah. Ya ora jardak manyem nyoba kana nyem mau ka nyoba kana. Pripun kulo Gusti? Are sing wadon ayu ka sapa kana. Kalau kena nyanyem konon wadon mah keneku. Ya, tuluy ala ari apa-apaku. Beli kenawana wong guyonan. Sing arep wong baturan ku guyon kakek biru watek kita sing awet cilik mula sirama. Ya wis percaya yakin mah. Iya. Pada bae sampean kok. Ari bocah wadon ka sapa rabinira ta? Tutup. Sapa kana? Anak. Kan ka? Iya tanyem anake ko. Kula ku keder takon kula tetakon sapa sih? Iya to limang saya takon sira manyem. Mau ka bocah wadon ka? Bocah wadon mau sing nulungi kah? Iya. Kan ka anak semata wayang wa Arya Seta. Oh, anake. Iya. Kun ku anak kedung tanak gabus kuno. La ilaha Anak sing gabus. Oh, anak sing gabus. Oh, tua-tua rabine akeh ya wah. Ya mumpung dunya bae. Iya, guyonan kan aku tambah seta mau ngomong kanan kok. Ai kana ya wis Duduk sampean ku takon-takon anake Warsa Seta ku pripun sih? Ya beli nembe weru yen duwe anakku nyem. Oh, iya. Nyem. Lo. Sira doyane apa nginunge nyem? Aduh, maksudnya harapan nokokaken? Iki dipanding Kang Burhan. Ya bakate ya nokokaken sekalian Kang Burhane kedhi ngajak kulane bae. Iya. Anu kula mah pengen teh bodol.
anu kasih ning gendul kah? Teh botol. Iya teh botol. Sedon teh botol. Teh botol. Cek 50.000 los. Alhamdulillah Kang Burhan. Delangan niku wa Bantar Jati lembe temen upaya duit dinakin 50.000. Ya wong hebat. Turunane rombongan wong hebat. Jadi kin kitu ku teh botol bae ya. Los. Iya. Suwun ya. Ulane atuh teh botol ya Bapak Burhan. Nyem. Lho. Sira kununggang apa manane ku? Ader parak baru ngekah. Adot apa parok? Ih ku toko gede arepan pengen apa bae gak ana ning kene ku. Ora saben dina sira ki mlaku sira ki. Laku kula mah. Masyaallah ya melasaken dengan setan. Sukiki nyem mangkat karo kita nyem. Mendi? Ya ning dealer maksudnya mah. Maksudnya Tak toko akan motor Scoopy. alhamdulillah. Sing bener gak cegulonan gua sampean ku. Busung temenan. Jadi bener arep nokokaken motor ning anyam. Iya. Kan anake. Iya. Iya cek kang goyang. Iya ya, ini kan anake ini kan ka. Arane ka Cinde Wulung. Arane Cinde Wulung. Cinde Wulung. No. Di mana sini perlu diberesi ke sira ke kene? Endi? Ya masih anak. Apa sini diberesi kok? Anu, pian dapur. Durung ana asene dapur aku. Dapurku masih durung ana asene. Dapur kok AC kedik. Karo WC ka maning. Sekalian di kasur dapurnya. Karo WC kapan ditaruh video. Kari sepojok anu. Sepojok. Iya. Kun go pirang puluh juta maning toke ku gadange ku. Ya kayak mah gawe WC gawe dapur bae kaya 2 miliar kayak mah. Bener sih. Yakin 2 miliar kayak mah. Biayai 2 miliarnya. Saben bengi tuh ngemper-ngemper bae kita nih. Jadi kari dapur bae karo emper. Iya. Wis aja watir. Sing arep wong babaturan maduluran ka. Tega ning warase, ora tega ning larane. Tega ning larane, ora tega ning patine. Lamun dia memang kurang, sira keseta tinggal ngomong kayak ngomongin bae. Ya kurang ku kanggo beresi pojok bae. Lho mlecet sira keseta kene ki mlecet kene. Oh. Mau sih sampean kok nganti gebuk karo kayu kok. Sapa? Sampean Pak gebuk kok. Nyem anu gak undangan anu mantri nengan niku lho. Uneko Bocor mengken ya Kang. bakatan mas kalian biang kok rebuk. Karo matri hewan kah? Promos lah. Iya, beli rokok naka ya? Iya. Oh. Aduh. Iya. Pak. Ayo Pak, jare wis diusir Pak Ayu Miang. Besidak kok nyembaran besidak. Oh iya. Nak. Kini beli sida nok. Oh. Ayo Pak Ayu. Oh, warannya menit Beli kita. sida nok. Menang. Iya meneng. Sana beli sida priben Bi. Ngidep-ngidep bapane be dikit. Hari anak mah tergantung wong tua. Oh, ya bapane be disuntik di bom dikit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak tamu kulo. Ya. Anjing Pak. Belok tamu. Belok selok. Malah. Kang Ji, Rayi, Kakang Bantar Jati. Rayi Jala Sutra. Nggih kula Kang. Astagfirullah Rayi. Ya pirang tahun ketemu karo sira ki Rayi. Ya golongan semono. Iya ya nah malas tahunan mah ya. Iya. Ning Subang priben kabare sira ku? Biasa aman beres. Oh, waras anu nama sira ki waras. Ya waras Kang. Bukatan cak ndeleng Kang. Anu kun Rayi. Wah, kin ki gejala kini sira ki Rayi. Ah, sing bener kok Kang. Kencing manis kering gini.
Iya. Boten ngriki sampeanku. Iya lagi dolan nyambangi panggonan Arya Seta. Gambekan. Dewekan. Boten dibakta ya yuwe. Sapane. Ikin ki berokan sing endi kene maning? Oh, berokan. Assalamualaikum. Kene sapa kene? Ya ponakan Rika Kang. Ponakan. Paman Bantar Jati. Si Citra. Wah. Coba nang. Ayo nenek mandi. Ake wong kangen karo dulur gapi kaya mekenen. Regep temen paman ya. Kita makeder. Kene ki Citra Kasuma Citra Kesuma. Iya. Takon kula. sing disunati kah? Ya iya. Waras. Waras paman. Sik nang. Kula ku Mau. peminggir. Paman kabare priwen paman. Ya Alang waras. Jawa. Ya bibinir anu wanira Langsung ya. bayar Cil. Iya. Kula ki arepan maksud dari dewek mah ana tujuan. Oh tuwe tujuan. Nggih. Mas yang gerabine masih Arepan nglamar anake sampean. nambah beli. Nggih. Streaming kerjaan. Ya Boten. sing streaming yang kok streaming. Anake sampean. Oh, sirat arep ngelamar. Nggih. Hari kunku sapa kuno? Ya kon ku bawahan. Sing aran Nok Ayu Cindil. Kunku. Lah yan cak mene ya kah? Lah. Rundingan apa? Cak mene. Pripun? Pokoknya Cak kebagian. dodok. Salah ngelamar. Dodok. Mungkin ki ponakan kene. Iya. Sampeyan yang ngriki. Anak kene. Jadi kiki tujuan arep nglamar kanggo batu rek. Nggih, Endi sing demen Dinda Wulung? Kiyen, Kiyen. bocahe. Nah, ari bocah kiyen bapane endi? Ki bapane, mene sampeyan Ah, bakat temen koron. Kok diundang anak sampean ya? Rabine masih loro. Rok meneh lah. Cek ngomong. Siji. Sing sama siji. Iya. Rabino Pinggirakan maampira. dingin selat. Pinggirakan dingin. 15 tahun kita ketemu ke. Ke karo ponakan si bontot ke. Pejeti ya paman ya. Pejeti. Aduh, belas. Barang gede ganteng. Iya. Kin kakak ngelamar no. Tujuannya arep ngelamar senok Cindew. 15 tahun kita ketemu ke. Ke karo ponakan si bontot ke. Pejeti ya paman ya. Pejeti. Aduh, belas. Barang gede ganteng. Iya. Kin kakak ngelamar no. Tujuannya arep ngelamar senok Cindewulung. Oh. Iya, bocah lanange arane sapa mau kah? Kancil. Keturunannya sapa? Wak Eplek. Mereka bahasa masih Sunda bahasa Mas Kancil. Masih lah ye. Oh, kan keselapan wong Jawa Eplek. Oh, penglamaran di sing digawaku. Oh. Kin mengkenen Anak kini. pupuk, Jala anak Sutra. Sutra, anak kelapa. Ya. Singa rewong meduluran kau raya jareka. Oh aja pegot dulu ning gajah. Pegot penggulun konon tak peduluran tak priben kan. Kamar pertama. Rika makulane peng aku dulur kurikan Jadi diterima. Padak Ya syukur. Diterima sampean ki. Diterima sampean ki. Lah. Iya. Diterima syukur. Alah, bisa endak kowe endak. Bunda suguhan. Lah ilah gede temen milik sira kunang. Sing demen mah pirang-pirang sira. Kenang apa dong tekan sira gelem bocah ki ya. Bi, Mana. Sira mana. mau ditakon. Ya wanira ku kuning kana masih sehat. Waras. Waras. Mono. Syukur. Berarti kita diterima anak. Kini lagi apa kini mene-mene ki. nganter ponakan kula. Oh, ana perlu. Anak perlu. Perlu karo sapa? Karoku. Karo sapa? Arya Seta. Iya. Ana perlu. Anak perlu. Ya wis perlu dikit ora mana ah. Lelo sampai sini cak anda. Ya kangen kau sedulur jar dewek Perlu mah. anda tinggal karena kalau dulu ripe. Ya los mana perlu apa dikit karo setane.
Paman Wis. bulannya perlu ya paman ya. Hah? Bulannya perlu. Ya wis, los perlu dikit. Paman bulannya perlu Eh paman. Kang, kok betak tinggal krihin ya Kang. Ya wis ya rayi los. Sampai kumpul mamane dolan kula kayak ngono nentok bebek nyembele medas. Ya, yakin. Bosong. Oh, tiwa semak kangelan rayu ripek kita ko. Aing kok gak Kang perlu dingin Kang. Iya, itu ligamen ya makanya nikah. Artinya singarane perlu penting gini. Penting. Ya wis los perlu penting dikit los. Seneng pamannya aja ngakudin anak penting soalnya paman. Hah? Kamar mandi. Ya sing awit mau Pengen apa? penting mah. Dulu Oh, los. Oh Ya wis. iya. Los. Dingin ah. Los dikit. Uyo. Mana los? Oh. Sampean yang sing tua. Oh, mana senoknya mana nos. Kandane pengen suwe. Iya. Kok bakal kalau keperluan mampir ning warung toang. Ayo kanda, sepuas mungkin. Ya wis. Meneng kok. Kin mah perlu dikit rayu Perlu ya. dingin. Ya wis los, perlu karo sapa karo ya reseta los. Seta. Los. Punten gak Kang? Mater kita mau duit tagihan endah. Punten. Lah kula Jala Sutra. Oh ya ayo dok. Jagong. Oh, jagong. Oh, adar ka bersih juga ada wong sugih mah. Nyam. No. Iki bakal mantune priben. Lah. Sinten Kang? Bakal mantu sapa? Ora. Penting dingin paman penting dingin aja ngeladeni. Beli Kakang Bantar Jati manta mantu. Aja diladeni wah banter jadi penting kula. Kula durung duwe mantu kula mah. Oh beli srok gagian penting dikit sok ngomong. Priben. Yakin mapunten ya Kang? Enggak. Pada waktu wau kula ku beli weruyen Rika akeh tamuku. Dak kula mah ado sing citra tekan kene ki tujuane arep nglamar anake Rika. Oh arep lamar anak. Nggih, kedipan milik Rika ki. Kakak mene ka. Wah banter jati ini maning ganggu lagi penting gini. Saking kok bakal wis beres ngejak handam ayu dongeng apa? Krung. Jawa dijajatu company ayu, Kang. Lain. Lain kumaha atuh? Iya. Naon? Kerumuna. Atuh kedenge Kang can budeg aing. Pada ngalamar. Nya, Lamar saha? nya eta anak nasi seta. Ta pamunakan saha anu ganteng. Pakai eta ponakan maneh. Yang keder aing mah. Ngomong apa sih kuno? Nyaon eta sih Pak. Liur aing mah kada jengkolot itu ngerti. Mene ki gara pereng lamar. Ya, Kanggo ponakan. Ponakannya sampean Citra Kesuma. Kok gak kang akan dane kok kula mah perlu Penting dingin. dingin keduru karuan diterima. Ini sampean priben ah. Meneng wane. pribe. Demen anake Rika. Beli menang ning omah ambyang-ambyangan boy. Oh, konon. Turu beli lali. Iya. Tak takoni ku demen ning anak Rika ning Cindewulung. Iya. Weh penglamare wong Citra akeh. Iya. Dadi ayo cek terimaan penglamar. Kok kesore langsung kawin. Dinakin lamar sekit kawin konon. Iya, Nah, mene. Priben wah sampean aku maning. Mene. Priben sampean aku aduh. Dudu sira demen sapa? Cinta wulu. Blesak bocahku. Blesak cari sapa ayu wah. Budeg. Ih, budek aku pinge. Uwa ana ning Bantar Jati bocah ayu. Bener. Siapa? Ica. Ica apa kono? Ya sana bae kok kemah. Ica. Iya. Wah mau Ica mah. Hah? Demen kun bae. Blesak. Bagian blesak kah? Rada budeg ku. Bagian budek kah? Nah, doyan sing budeg-budeg pasangan. Paman. Duh. Wis repot gini waktu ah. Oh, kayak konon kono Kang. Nah, ya. Iyan mangkenen ya. Ya, Paribasane wit-wite godhong-godhonge. priben. Oh, bocah ku sana sing lamar. Iya. Singarane milik. Rada beli ngerti. Sing lamar kita, sing lamar seta, sing jebak sampean. Nang apa sih Kang?
Sira keng lamar. Lamar. Iya ya los manang lamar. Nyakseni kita meraye. Arep kaget didingini. Maksudnya mah los lamar mono. Engkau ngajak kanda mater biasa dong yang sedina sewengi ka. Ya iya tebruk doyan sira mama derga. Singaran milik ko. Oh. Basane ana sing duwe. Ya lah ka maning. Yung setane diutang ning kita. Neng. Ya bocah gamarasa dengan bener setan. La ilaha Wah, illallah. ngomong pah, kudu pamah. Bakal durung suwe. Oh. Durung suwe ku bucan di sing lamarku. Durung suwe. Ih nembe karo paududan. Bener sudah kunyem, bener kudu nyem. Bener nyem tolakan nyem. Berarti sampean ki ibarat wong lunga bengi makawanan. Saya ketewu jalan. Sing tekaku kita dingin orang nyem. Ya bagian tekane sampean dingin. Ganyong sampean mah teka-teka ki beli langsung ngomong lamar. Lancar, lancar. Bener Pak Burhan. Kenang duit ya lus, pokoknya malus. Apane Kang sing lancar Kang? Hah? Apane sing lancar? Ya dalane maksudnya. Wis nyem nyem. tolakan nyem. Sing lamar wong endi? Ya wong kene. Oh. Arane sapa? Arane. Nyem aja wis. Odeket. Wah, kira gaetan suwe-suwe nak wah nih gini. Odeket raye, odeket nang, odeket. Wah, sampai belaratan. Pripun sih? Suki kita tambah sira kene. Oh, Busung. bener kok. Asal tolakan wis kok. Artine nok ayu cindewulung ana sing lamar ku seneng sampean aku. Ya iya tolakan wis. Ya masa saingan karo ponakan mangacok. Saingan karo ponakan. Ya kun ku ponakane kita kuno gelo kuno. Wah, wis ngerti. Kun ku ponakane kita. Wis. Dadi lamun bisa mah tak tambahi maneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yuk, Lah, teteh. pada ning kene. La ilaha illallah. Waras. Jaminane sira kene ya. Ya. Motor sekupi, Kopi. emper tak dangdane. Ya. No. Tolit tangan tuku seprimbet gak ah. Laki nerika nani kene kayak konon. Jawatir, kecil, spring bed mah. Jadi sampean ku bener arep nokok nama motor sekopi. Tak pegat rabine kita kenyem. Iya, iya. Busung. Iya iya. Tak pegat. Sekopi sing glindingan gede gak ah. Sing bokongan gede. Iya iya. Lamun kita kelakon karo cin pulung. Sekopi mampane sing gede dudu bokong. Iya. Arek sing nyerbek-bek Iya sing guline. terbek-bek ah. Iya. Oh. Tak pegat nyem Iya, rabine iya. kita ke. Kuno. Rapi sampai semana ayuna kah? Ayo soten kana. Endang wangi ka baka bedakan. Kang. Uwis ka meneng dikit sira raya ngomong apa kuno. Sira mau ditolak uwis. Tak pegat, ngawin cindewulung. Tolit nyanyi mah sih dari tokna motor. Ditok na motor umper tak dangdane. Kang. Nun raya. Ning kana ku waya apa Kang? Di Ning jagate sampean waya apa? we panenan. Ih wadone mana kena ya? Panenan. Ning kana ki Panenan. lagi pira pari Ya 500 hektar. sekintal. Iya. Ada pari mah di ada. Ngali kah? Tolit lamun anu kaku lagi pengen dilebonding rambut ki. Dinakin ke Iya. asal kau bakal wis balik gini ke. Iya. Balik yen ayo mana. Balik kok gak bocah rombongan. Yang salah. Ayo mangkat ano. Dalo kena beli ngerti sampai tak takoni jam pira pari rega pira. Cek teh. Maderga Kira-kira tuku motornya kono enek ku aja bekasan gak aku lama. iki nyanyi mega beli berupa Kira-kira masih di brongkos yang plastik kah? Oh, Astagfirullahaladzim. cek teh. Mader lakine tika mawedine ning tika pe kuno. Sampai ku Bandung. Baka mata jeruk. Baka cungur bengkok. Pinter ngobrol omongan. Paingan kita sawah puluh-puluh bau. Laka buktinya apa-apa. Tadi kayak kene akhirnya ya. Komis gede kayak yang salah nih kan jangan derek. Sita beli dandani emper ku. Lailah, iki maning mata tapi
Jakanda emper engko. Jadi kita harus pegat. Pegat tenang Bantar Jati. Pegatan mumpung ana lebih gaul. Sing nyakseni. Ayo jamkin pegatan. Aku selawas-selawas pengen nganggo kalung. Ya. Wis pukul lagi awak lara nek geger kalung. La ilah lo saton kalkule mulek bae. Apa? Lagi apa sih? Mah, Dia ngai piye wis tuwa mah. Wah, lagi apa sih yang bocahku? Oh, enggak. Anggur bae siram. Ora sudi. Tetene gak bakal dibeluk mak kulutur kuno. Ora sudi, ora sudi. Akeh wong isin ora mah. Sekupi, toko kakan, sekupi tak katil mono. Sekupine siapa apa mana? Kono tuku motor kira-kira karo sampean amper balik. Wah, bocah geger motor bae. Beli buru awak lara bocahku. Ayo dipegat. Dipegat oleh toko kakan sekupi. Gawe emper. Serok. Rabine kuno jenemen-nemen bocah. Dadi kiyen ya. Doyanan Maklar. laki Rika ku doyanan. Maklar ya, calo ya. Aja bara-bara ya. Belika. Ora garapan balik menengan. Kayak kecil nggak dikalah kesabaran arep dikalah. Hei. Buku priwe urusane motor-motorku. Arep tikuk bengkok. Ngoyo. Arep menglebih gaul. Ngoyo. Arep menglurah, los, laporan. Laporan pegatan kita nih. Ngoyo alasan aja oli teh. Hari kan enggak kita ada priwen kuno janjine aku. Sing arep nokok kula motor, sing arep pandang-dani emper. Siranaku wis pernah dirugiakan apa? Yari dirugiakan madurung basane ku kita ku arep pandi toko kena motor, terus umai arep pandi dangdani, bahkan kula sing beli nganggo kalung arep pandi kalungi. Kula kudu domang kula menuntut janji ning laki sampean. Dikalungi celurit siramaken. Sesuai dengan Rika ku wadon ayu yen ora kolua ya Kang. Wong kaya ndem-ndem. Idi, wong bagus-bagus jorok sampean ya. Arep ngawini nyanyem wong kaya trepong. Repong apa, Bro? Priwen dunyane kita sing wong tua kita, Rama Bupati. engko mama urusan lagi durus. Angger bae lok nyewot ku wis Aja parek-parek kok infeksi. Sekolah ngali aja kono iku ndem-ndepe. Balik bae juga. Balik. beli nage dikit. Beli nage dikit. Wis kenagi-nagi apa balik bae ayo. Balik. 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 Nun. Teh. Kala menang jangan balik teh. Sejen laki Rika ko. Ada balik aja. Beli nage dikit. Ada balik apa? Nage dikit beli. Wes gampang jangan balik. Maning. Balik. Mana? Engko nage dikit. Balik. Mana? Kepret beli balik. Urusan kita ada priwen. Ganyam, emene ganyam bisa ketewunya kanyam balik maning. Beli gak Nak kena ngojek. ngomong abi apa wong tupai dijaluk maling langka wong kene wong tupai dijaluk maling. Teh. Aja kosi ibu rumah tanggane Tete jangan balik laki Rika. Balik. Jare sirane pengen rebonding. Jare pengen rebonding. Duit dia beli. Yang nage dikit. Ini siapa? Ya ning Arja Seta. Wes balik bae. 400 hektar ora tanahnya ku. 400 hektar. Beli peduli 400 hektar balik bae. Lah kasewane ku Wes bagian. bagian wis balik. Bantar Jati blekutuk. Jangjum lulu. Arep apa sampai ada ngacul-ngacul. Yam. Iki priwen iki masih mulak-mulak bae calon Sing nari anak Rika sapa? terang kersinya. Pengen weruh Iya. calon mantune Ya. waseta Ya. ana ning kene. Sekian. Ana ning kene. Pelamar. Eh. Iki pelamar iki. Ari padokane maka Kang Bantar Jati kedemen anake kana. Akeh plantar bintir ya Kang. Endi penglamar endi? Iki pelamar. Oh. Anak kukuk, anak gedang remuju, anak kayu sebengket karo kelapa garing. Wis.
Ada apa sampean ki? Undangan calon mantu nek kon meneh. Kongkon ditopaki maning. Undangan. Kok dingin aja sewot sampeanku agak apa ngurang-ngurang penglamar di balang-balangaken. Undangan kon meneh. Menenok. Masuk gara-gara Kakang Bantar Jati kini. Calon laki nirana keding karo mertua nirana keding mene. Belum tuning sedulur tua Kakang Bantar Jati si mau tak tempiling kana. Mene. Beli uruning ruweti urung beres sampai paman. Aja wae tenang. Paman, diatur paman. Mene senok. nak pengantin mene. Oh. Nyembah. Iya syukur. Mene calon pengantin. Nah. Mene nanti mertua nirana. Oh. Idi. Kian pengantin lanang, kian sedulure, kian minangka sing dadi wong tuane pengantin lanang. Saparane. Siapa kana? Ulah keplek. Oh, keplek. Kon maju. Maju. Oh, maksudnya foto bareng kayak mah. Beli. Pripun? Duduk. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dadi kiyin bakal besane. Kuwen bakal besan kula. Bakal lakine kuwen. Golongan kermeki. Lolo. Keplek. Lon. Rongok kena. Weru turu karisun. Beli weruh. Jala Sutra. Pangkatnya gede kini. Nggih. Bakal siap yang selamat. Batalna penglamar. Gawan balik. Kawan. Sing mutus penglamar dudu sampean, pikader sampean mah wong sejen tulalen. Sing nerima penglamar ki Nok Ayu, Cinde Wulung. Kenapa apa sampean sing sewot? Berarti setan bimelas ning anak. Rumah tangganya aja baru seneng. Konek biang hari mau melarat punya nyom. Singaran wong rumah tangga mungkin sampean dewek kesurungu, landasane suka terima. Suka. Sing lanang Terima. sing wadon Lamun suka terima. harta benda aja kanggo jaminan sampeanku. Lamun wadon lebih suka. Lamun wadone beli suka ya mangsa enak dilakonanane. Wadon mah beli demen goblok apa dipaksa mah kok gak nganaki. Ya kun mah bagi sampean kun secara pemaksaan. Agia sampean la ilaha illallah. Balik la ilaha illallah. Bikin. La ilaha illallah. La ilaha illallah keplak sampai nanti. Aja. Wah. Balik. Hari nafsu deh maning Kakang Bantar Jati. Tekang kener lamar di Jakanda. Sampai anak Anda baik mau Beli beru kedinginan. Wah. Ampun. Eling, Wak. Singaran menusaku pada baik dua harga diri. Sampean dalam menti kodok akan pada baik nasibnya Wak. Ya bakal pengen selamat syaratnya kau tuh nurut. Batalna penglamar kawan balik. Krungu. Hah? Beli bisa Wak. Sebab priwen baik yakin ki wis dadi keputusane Nok Ayu. Iya. Nok Ayune ki wis nrima, wis suka. Hei. Panas, Pak. La ilaha illallah. Tarik. balik. Sampeyanku lo. Kira-kira apa kini? Hayo, Brok. Lah. Wong ke Ngatirakan wong anak pangkat eta sampean kok. Ngina-ngina temene wong melarat ku. Hayo, Brok. wis jel anu ku Ayo, Bro. wis salat wis. Ora terima. Wis. Lolo. Oh, wis. Ini gak wong maning. Wis. Nyem. Nyam. Nyam. Kini golongan apa kelambine putih? Arep ngelamar maning bapak ini Kang. Duduk. Bokatan sampean durung weruh ki wong sing pakung wati. Benar. Simpakung wati. Sira-kira Arab Selamatan ta? Beli. Usah karo janganan apa? Nah, ki lamun sampean beli weruh ki jare dewek mah penglamar nikunku. Penglamar. Penglamar Siapa? Waseta kan dua anak wadon. Iya terus. Nok Ayu Cinde Wulung. Sing akhirnya dilamar sing aran Wakeplek. Sebab Wakeplek dua anak lanang arane Kancil. Iya. Sehingga ditemukaken lanang karo wadone pada bae geleme
Jadi penglamar diterima. Diterima. Mungkin jerat-jerit priwen. Nah, sing akhirnya kin beli terima anane Mas Seta nglam, artinya nerima penglamarku. Gini wong di. Gini ki jare mah wong sing Subang ki. Sing Citra, Citra. Tujuannya apa? Kabupaten Subang mah. Tujuannya apa? Tujuannya arepan ngelamar maning nino kayu cinde wulung. Ya jare wis ana sing lamar. Cuman tekane makin ki sing kayu tesuk kini ki. Esuk kudu tekane emak. Tekan brene aku beli kage buru-buru ngomong lamar kanda bae sing beli-beli ku. Bener Oh. Dadi kedinginan ning keplek. Kedinginan ning keplek. Akhirnya kena diterima. Beli terima jare kini kongkon digagalakan penglamar si keplek ku. Konon. Iya. Ya wis bro, ya. Kita ku nafsune maning Kakang Bantar Jati. Iya ya Kang. Ambak kita kanda kungko. Keperluan dingin. Pakaiannya siapa kuneko? Ula. Pakaiannya sampean Nggih. dilewati eman oleh Jeribaya. Iya eman dilewati. Lawas let. La ilaha illallah dulur bongkar pertamu ya tadi kayak kenen. Kenalaken gak? Ayo. Ayo geplak. Sinten sampean? Wira Sentanu. Wira Sentano. Iya. Wong endi? Sing Cirebon Pakungwati. Pakungwati. Iya Cirebon Pakungwati Cirebon. Pesantren. Iya. Oh, sampai tergolong para santri. Santri. Oh, iya. Santri Rama Penembahan Ratu. Yakin mah kula mah beli lagi ngaco kandaki. Iya. Yari pokok kula masih ngaran santri ku bagus-bagus. Astagfirullahaladzim. Santri raine anak sing kaya dampalan sikil gede. Aduh. Bagian. Ya aja blenak daripada Beli, rasane beli. masih mending terbuka. Aja buk. Dari Ada teh Bakawo. tara para santri sungkan kerja kerasku. Jare Sungkan kula-kuliku. Pegawaiane galang golong be nyaru ngawan bengi. Ya. Duruwe barang gratisan bae. Loh. Bahkan wong talil berebut dituntang kepada tekan dewek ya. Rebutan. Bagian. Iya Wong ya santri jeblenak, jeblenak kula mah daripada rasane masih mending kanda mama kene. beli aja buk. Dadi bakal wong santriku bakal dipoyok aja dadi hati ya. Dia pengerti supaya bisa koreksi diri serege. Ya kula mandelang. Iya ya Kang. Duduk ngomong-ngomong sampean wong di Wong sing Citra. wong Citra, Ya. Jaware ya. Jawa Jawa. Jawa Sunda maksudnya. Apa sira dadi santri aja santri fanatik ya. Uripe pokok kewalat. Hari santri fanatik iku kadang-kadang bener jare dewek. Beli jare umum. Tole aja nemen-nemen sing aran luru berkatku. Aja. Da beli kangelan pokok dadi susupan. Duduk kono sampean ki meneker pelamar terpoyoki santri sampean. Ya sira apa mene-mene atuh sing Pakungwati. Bakal sampean bener ki dulur gini. Dulur sing endi? Bakal Arya Seta pada muridnya Rama Penembahan Ratu. Kita kira tetilik meneki. Arta tilik. Arta tilik. Artinya masih urut tak beli. Loh, iku jalinan kerukunan salah suwijining ikatan maduluran. Kin mangkenen ya. Ya. Kula make kanda apanane. Iya. Sehubungan diplepek karo waktu. Heeh. Kula kitekane masih ngesok. Iya. Tujuane nglamar anaknya Kakang Seta. Ya terus Mung ketemu karo dulur ipe. Lamun bisa lama puluhan tahun Kakang Bantar Jati. Dijak kanda. Donge giliran kanda lagi enak-enak anak sing lamar maning. Siapa? Ya mau enggak golongan tumaritis. dadi berian terus ya. Ya kedinginan. Nah bisa kedinginan berian. Kita ki jaja memelas karo Kakang Seta. Yang menang ning kene ki Kakang Seta ki dituga blege. Iya. Ya. Tujuannya mah Kakang Bantar Jati tonggonana. Kira-kira wong kana aja duweni wong kana aja duweni. Melas ning Seta uripe wong merarat. Sugi soten barang nonggoni tanah sindang kasih. Iya terus Jare dia mak kita ku melas artak dadekna besane karo anake Kanjeng Pangeran Bupati. Ko supaya Kakang Seta urip enak. Bubar nrimo penglamar wong sejen. Tekokon batal anak kula ku gelem. salah sampean iki. Salah lebandi. Ya sampean kan ngomong kilek ngroko kena sampean ngomong. So berabal. Sampean atau sing Citra tujuannya tekak mrene ning sindang kasih arep nglamar. Iya. Arep nglamar anaknya Arya Seta. Iya. Tekang kene sampean di tujuan yang nglamar kandak karo wong. Ya, akibatnya anak tamu sejen nglamar sampeannya ketinggalan. Dadi bawa kariku dudu salah wong sejen, salah sampean gini. Kita ke nafsune maning Bantar Jati. Sampeannya dijaki pe kanda. Masa kudu kita nglawan dulur tua mah pokok turaka ora. Dadi kin Sasaran sampean iki mitulung aja luru perkara ning kene ya.
Sabkene jelas sing salah ki sampean. Dadi sampean lamun nganiaya keplek kancil terus Kakang Arya Seta kosrat padahal sampean ki luru perkara sampean iki. Kula mah biru masalah. Loh, Jare kula pembirangnya pira keplek tak tebus. Los asal jasida. sampean ngerti beli sing ngarane harga diri. Jare sampean Maka harga diri bagian dunia segudang hilang daripada harga diri tiga wirang. Jadi hormatilah hak ajasi manusia ku beda ya. Sampean duwe harga diri, wong sejen dia dua hak iku pada. Laka beda-beda, laka sampean kumisnya kandel, laka sing rambutnya gundul, laka sungume gedong, laka sungume gubuk, harga diriku pada. Ngerti? kabeh wong duwe harga diri. Ya, Tapi kadang-kadang harga diri bahkan desting kerengap menyembuh padune. Nah, terus berikan sampean tujuan ini. balik Balik menti. yang gopro ke sira. Dudu sing kok kene ki sampean apa kita? Ya kita memenega soalnya perlu berarti. Hari sampean memene tujuan arep lamar. Tujuan hubungan apa kalau keplek? Kita kan ngomong hari karo keplek bawa sejen dulalen, tapi sing jelas tindakan sampeyan iki melanggar sampeyan. Ya kita gak urusan kalau kakak saya tapi masalah. Loh. Tapi kalau keplek saya ngomong saja. Nah ini kene. Dadi sing arane hukum kulit pandang bulu ya. Beli urus sampean pejabat, beli urus keplek rakyat. Ora perlu sampean kiai langkah santri. Siapa sing melanggar aturan hukum, iku berhak kena acara sampean iki. Ya berarti sampai luru masalah kalau iso. Sampean seluruh masalah, bakal sampean beli masalah balik. Sebab anaknya Kakang Arya Seta wis dilamar dengan anaknya keplek. Aku cakap. Ah. Ayo ngajak kalah. Sing mau ayo. Ente. Dadi sampean berarti ada sing cita kita kakeknya ki baru kanggo kebagusan. Alim sopan soten barang tua. Oh. Bengene berandale wong kene kita. Oh. Terus Binurut jotos. terus Ya sih raja mancing-mancing kalau iso. sampai lagi penganiayaan dengan anak pasale sampean iki. Apa pasalnya? Aja borong bunuh wong jotos wong saking 17 juta sira. Batin tak bayar karena suruh duit. Wakin timbul arogan, merusak hukum wong model mengkaiden sira iki bakal. Ada masalah apa sih? Tertangkap sira iki. Tangkap. Iya. Namun bisa tangkap Indonesia. Aja wedi, mater tamu. Ayo diperayogani. Blang. Bangsa kurang ajar iki. Pengen Gawe kita rusak mangkat tatanan citra iki. pikiran benak.